Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fathul Karim. Wa yustahabbu lan den sunataken. Wa yustahabbu lan den sunataken apa ayyura iya yen to ngreksa. Apa ayyura iya to ngreksa sapa qari. Ngreksa hakul ayati ing hae pira-pira ayat. Fa idza marra samangsa kan ngreksa ayat hak-hake ayat niki ana ayat-ayat nang Quran kan ana hake niku. Fa idza marra mari kalane fa idza marra mongko ing dalem ari kalane liwat sapa qari di ayat sajdatin kelawan ayat sajdah min sajdatil tilawati saking pira-pira tilawah yen mengkono jawabe syarat idza sajada mongko sujud sapa qari nadban kelawan sunat khilafan halanulayani nulanil hanafiyati maring bangsa mazhab Hanafi. Haitsu qalu dalam sekirane ngendika sapa Hanafiyah diwujubiha kan wajib sajdah. Bahkan Imam Hanafi ini mewajibkan. Wa hiya utai sajdah inda Syafi'iyati gue mazhab Syafi'i fil jati dalam kalau jati iku arba'a syarata ana 14 apane sajdatan. Dirupane 14 fil A'rafi siji dalam surat A'raf war Ra'di lan surat Ra'd wan Nahli lan surat Nahl wal Isra'i wa Maryam wa ithnani fi Haji wal Furqan dalam lorone fil Haji surat Haji wal Furqan wan Namli lan surat Naml wa Alif Lam Sajdah wa Hamim Sajdah wa Najm lan surat Najm wal Insyiqaq wal Alaq lan surat Insyiqaq wal Alaq lan surat Alaq. Wa amma sajdatu sadin napun utawi ayat sajdah surat Sad iku fasajdatu syukrin. Wa indal Hanafiyatin an apa niku jenenge muga Hanafi muga bangsa Hanafi iku arba'a asyarata ana 14 ayatun halimah padha karo niki Syafi'i lakin bi isqati thaniyatul haji tetapi nek kelawan guguraken nomor lone surat haji wa itsbati sasatin wa inda Ahmad lan ngarsane Imam Ahmad riwayatani utawi riwayatani iku riwayat loro wa inda Ahmad ya utawi ini kaul apa wa kaul Ahmad niki iku riwayatani ihdahuma utawi salah satu riwayatani iku kasyafi'iyati wa tsaniyatu iku 15 sajdatan ana 15 niki wa an Malikin lan iku saking Malik Imam Malik kaulane utawi dua pendapat awaluhuma utawi kawitane kaulani iku kasyafi'iyati wasani utai kang nomor loro iku ihda asyarata bi isqatin nasmi kelawan guguraken sajdain dalam surat Najm wal insyiqaq wal alaq 14 disudo telu berarti 11 wayat aulan donga sapa qari fi sujudi dalam sujude qari donga bima kelawan donga selama yaliku kang patut apa ma bil ayati patut bil ayati kelan ayat allati ayat selati yaqra'uha kang maca sapa qari ing ayat wa yustaratu lan den syarataken fi hadhihi sajdati apa syurutus sholati non sujud niki disyaratke bayane syurutus shalah min satil aurati nyatane sange nutupi aurat padha karo salat nika nutupi aurat istiqbal kiblat lan madhep kiblat wa taharatu taubilan suci pakaiane wal badani wal makani. Waman utai sapane wong
iku lam yakun wa manut sawan lam yakun ora ana sapa man ron iku ana taharatin ing ate suci ing tilawati nalikane maca Quran yen mengkono jawabe syarat man yasjudu mongko suci sapa man ba'da ayat tahara dalam sause yen to suci sapa man wa yusannu lan den sunataken apa ayat ahada yen to ngramut sapa qari Al-Qur'an Qur'an wa yukthirana ento ngekahake sapa qari min qiraatihi saking maca Qur'an. Oleh kon niki keh maca Qur'an ma'am kana semangsane kongang apa ikhtar di kuli waktu saben-saben wektu. Bila sisnain kelan tanpa jabaken khilafan halin nulayani liman kadung sareng karo haha kang sengit zaman karo haha kang sengit sapa man ing qiraah ba'da suratil asri. Maca surat asr niku. Apa sengit panjen nggih. Kan tidak ada sholat setelah ba'da asar. Ada sholat setelah ba'da asar. Ini dipadake ora maca Quran ba'da asar. Biasane nek pondok Quran niku biasane kita pira mlaku kan. Pondok Quran niku lho biasane kan. Karena kurang terperhatikan. Nah, pondok kitab kadang Qur'ane kan kadang lemah. Makanya harus benar-benar diperhatikan betul. Saat ini lah sering toh, bahwa mboten sering. Sekarang kan harus toh ngaji Pak Rofik, karo pembantu-pembantunya Pak Rofik, Pak Samsul. Kan demi untuk ben bocah-bocah bisa maca Quran. Wajib nih bisa maca Quran niku. Makanya kalau orang paling prihatin nih bocah kelas 6, kelas itu kon maca Quran ora pate iso iki. Biyen ngajine karo sapa? Wong kula kan mboten maca Quran secara umum. Jadi kalau pas kelas 7 tak tagih maca Quran kan iki ngajine karo sapa? Kadang makanya sampean-sampean kabeh niki pumpung lah. Pokoknya kalau mondok di sini harus keluar sudah bisa baca Quran dengan baik. Syukur niku kelas 4 wis Qur'ane wis apik, Pak. Kelas 4 apik tenan Qur'ane niku. Kelas 3 apik. Sampai kelas 7, kelas 5 maca ora karu-karuan lah. Bahaya. Pemeneh anak pondok itu pertama kali di rumah biasane sing dipakai ya Quran. Sing ndak punya pondok ya punya pondok niku lho. Nek sing duwe bancik ngoten kan langsung maca kitab, suka santrine. Tapi nek senang omah-omah sing ora duwe pondok, pertama yang diajukan ke masyarakat mesti bacaan Quran, turutan, karo carane wudu salat. Mesti niku. Aja ngasih perkara-perkara sing ngoten-ngoten koyo dibilang sepele, akhirnya tidak begitu diperhatikan. Omah dhewe iki wong NU, kok sampai ra iso maca Quran, wah bahaya tenan niku. Sing bukan NU saja, Pak. Sing bukan NU sekarang aja enggak usah sebutkan nggih. Kelompok-kelompok mereka itu yang membid'ah-bid'ahkan, yang suka bid'ah, kelompok-kelompok yang kanan nih loh. Yang suka bid'ah, yang suka mensyrik-syirikan, musyrik-musyrikan itu sekarang mau menyaingi, mau gawe seperti kita. Dulu kan ada korek-korek kebanyakan kan dari NU. Sekarang masuk nang pondok-pondok, Pak. Ada itu pondok. Karena biasanya di pondok kan tidak ditanyai. Pondok Quran loh. Pondok kitab kan biasanya wis cetha. Pondok Quran itu kan ditanya. Aliran apa sampean? Tidak ditanya. Yang penting pokoknya gelem ngaji Quran selesai. Itu purun Pak sekarang itu, Pak. Enggak usah saya sebutkan pondoknya, tapi ada. Masuk ke pondok-pondok kita niki pondok Quran, ambil ngilmune tok. Tapi cara bersyariatnya beda dengan kita. Ini bahaya sekali. Terus
pondok NU, di pesantren NU kan ada istilahnya MKK, Musabakoh Qiraatul Kutub. Mereka juga bikin seperti itu. Seperti itu. Walaupun lay baca ya berbeda. Dewi kan utawi iki, mereka tidak seperti itu. Kayak di pondok yang modern itu, nggak usah sebutkan pondoknya, pondok-pondok modern, pondok luhut ya, modern luhut itu, makna ini kan tidak utawi iki zaitun kok imun tidak, zaitun utawi zait iku kok imun tidak, zait berdiri gitu aja sudah, langsung dimaknai seperti itu. Dan mereka maknanya yang nonton itu, seperti itu dimaknai. Mereka pokoknya cari yang model seperti kita terus. Ini bahaya. Jadi sentralnya usulnya satu, Pak. Tapi puruknya kayak banget, Pak. Ada yang berpolitik, ada yang dakwah, ada yang macam-macam lah. Sentralnya satu. Alirannya satu. Tapi ya itu, ada yang kepingin negara ini jadi negara agama, negara Islam. Ada itu bagian sana. Itu golek kekuasaan, berpolitik seperti itu. Ada itu partainya di sini. Pokoknya organisasi yang produk asli Indonesia ini cuma dua. Produk asli Indonesia kan cuma dua, NU dan Muhammadiyah. Pun niku asli produk Indonesia. Yang lain menjiplak-jiplak kabeh saka luar Indonesia kabeh. Dan itu berbahaya. Tidak sesuai dengan kultur Indonesia. Ini bahaya seperti ini. Dan itu biasanya cuwilan itu saka siji niki. Cuwilan yang dari organisasi ini itu bikin acara sendiri. Saya sebutkan lah sama penelitian. Yang ini kan ada dua, satu NU dan satu Muhammadiyah. Yang satu ini cuwilan-cuwilan sekolah ini, cuwilannya ini nggak acara dewe-dewe. Nggak acara dewe-dewe. Kok ke luar negeri mereka. Ke Mesir, ke Afghanistan. Banyak sekali lah. Itu bahaya. Masuk ke Indonesia, merusak di Indonesia, dan anehnya di kalangan kita sendiri yang pun kelompok kita yang fundamentalis, yang keras-keras itu gampang sekali dibujuki oleh mereka. Mereka kan hanya didung-dungkan simbol-simbol tok. Padahal syariatnya jelas beda dengan kita lah. Kadang dari kelompok kita ada yang dikelabui gampang ngoten niku. Makanya orang-orang keras niku, kasar-kasar itu gampang dikelabui karena tidak mencerna dengan baik. Yang penting wah ini masuk. Biasanya kan masuk ke pondok-pondok pesantren yang kiainya itu enggak pengalaman. Kiai kuntat-kuntat ngoten niku lah, enggak pengalaman dunya. Masuk Kiai, ini dunianya sudah rusak Pak Kiai. Rusak, sudah tidak melihat Quran lagi. Wah Pak Kiai yang seperti itu kan umpamanya cekelane kuwi dikai simbol agama yo. Oh ya iya. Coba lihat di Indonesia, tidak ada itu lafal-lafal Quran. Ini tidak ada ini, sudah sudah keluar dari hukum-hukum Quran. Coba aja. Negara kita ini kalau sudah tidak beragama, berarti lawannya tidak beragama berarti kafir. Wah, ngoten niku langsung tersulut jadi karu-karuan. Pokoknya yang seperti itu, oh iya. Padahal mereka maunya enggak seperti itu. Maunya karepe dheke kok. Memang kepingin gawe perang. Tidak aman lah, tidak aman. Semaunya mereka karena memang sudah ada dalangnya sudah ada. Itu yang bahaya niku. Makanya di Lirboyo itu
ada tambahan pengajaran fikih kebangsaan, Pak. Fikih kebangsaan. Pelajaran yang madrasah niku fikih kebangsaan. Ben ngerti daulah, bagaimana daulah diniyah dengan daulah mutadayyinah itu ngerti. Negara agama itu kaya ngopo? Negara yang beragama itu seperti apa? Lah Indonesia itu negara yang seperti apa? Dan itu harus tahu. Nah orang jadi radikal. Jadi radikal ya nggak karu-karuan, Pak. Ya ngalim, ya top baca kitab ya, tapi pemikirannya dangkal, gampang dibodohi. Rohong dulu itu yang namanya tabak tabai itu, wah cah cilik Pak, umur 5 tahun Pak. 7 tahun. Terus kaya Abdullah bin Abbas Pak, umur 7 tahun wis apal Quran. Viral Pak. Wah itu apal Quran. Orang Iran top sekali ini, tabak-tabai. Harus nyontoh ini. Padahal itu gengnya Syiah Pak. Ini karu-karuan Pak. Dikelabui ngertine wong hafal Quran saiki wis mesti padha karo dhewe. Wong hafal Quran ini gampang gak ngapalke tok. Gak ngapalke diwaca dapalke selesai. Belum pasti pandangannya sama dengan kita. Mereka yang orang-orang radikal yang hafal Quran banyak. Tapi tidak seperti kita. Itu bahaya Pak. Dulu ulama, ini akhirnya terjadi. Afghanistan itu kan sekarang ada internasionalnya. Di negara-negara itu kan ada PCI-NO. Itu melakukan pengurus-pengurusnya ya orang Indonesia. Tapi di Afghanistan itu PCI tapi orang Afghanistan. Di Saudi PCI yang orang Indonesia. Di Mesir, saya kenal baik itu namanya Pak Mukhlason. Pak Mukhlason itu ketua NU terlama sak donya. Orang-orang gentine. Orang Jombang sini di Mesir nih Pak. Ini orang Indonesia. Lah di Afghanistan ini orang Afghanistan sendiri. Gawe NU, gawe organisasi Jamiah NU di sana. Tapi orang sana juga karena mereka sudah capek pendak dino perang terus ratusan wong jutaan wong mati Pak. Nah itu yang bisa menyelesaikan ya Nahdlatul Ulama ini. Yang bisa menyelesaikan yang tawassut wal itidal manhajul fikrinya ya NU ini. Akhirnya mereka pada niru Pak. Pada niru. Dulu ada Syekh siapa namanya? Pernah datang ke PBNU. Pulang sekitar 3 bulan setelah pulang itu kedatangan tamu. Tamunya ya sama dengan pakaiannya sama dengan kiainya itu, dengan syekhnya itu. Kan gue gamis, gue udeng-udeng. Yang namanya orang kiai itu kan tidak pernah seudon. Kiai itu kan tidak pernah seudon. Orang kiai itu kan selalu pandangannya kan selalu baik. Dan itu begitu kedatangan tamu, Assalamualaikum, waalaikumsalam, rangkulan. Begitu rangkulan itu jeblok Pak, mati semua. Ini gue jajal. Bahaya. Ya moga-moga Indonesia kan aman. Yang penting masih ada seperti ini insya Allah aman. Jajal, mereka yang Timur Tengah itu kan yang namanya dengan mati itu tidak takut. Karena mereka merasa orang-orang radikal itu koyo mati itu swarga. Jadi sing duwe swarga iki mbahne, polikne, gampang lah pokoknya. Yuk widodari niku tangga-tanggane piye santai-santai menawa ngoten niku. Itu jadi mereka itu sudah enggak takut lagi. Dia mati. Seperti kemarin di Makassar itu loh. Itu kan mereka itu tidak jahat, cuman digawe keliru ngoten loh. Ora jahat, mereka itu memahami Islam dengan tidak baik. Beda kalau penjahat. Kalau penjahat itu memang kelakuannya Allah, ngoten. Penjahat, pemaling, perampok itu memang sudah Allah. Nah, mereka sing cilik-cilik ngoten niku pancen digawe ngoten niku. Ya sing Allah sing dhuwur dhewe mriko, sing jelek itu yang di atas sendiri itu. Nah ini yang dikelabui. Dirusak otaknya ini. Ini akhirnya jadi begitu-begitu itu.
rumangsane matine mesti sahih. Bom sana, ngebom sini. Lainlah bahayanya seperti itu. Karena mereka maunya ya Indonesia itu kacau. Kacau. Kayak Syria. Dulu waktu 2010 saya ke sana niku Masjid Umawi. Masjid Umawi tinggalannya dinasti Umayyah. Masih bagus sekali. Ada makamnya Nabi Zakaria temeriku. Sekarang sudah pun ini kemarin saya sampaikan Syekh Ramadan Buti lagi ngaji, jeblok pamit temeriku. Lagi ngaji. Untung temerikan aman. Aman popole pecah cilik-cilik nyuwet long ngoten niku. Ini ngoten niku tok, tapi kan aman tidak ada apa-apa. Makanya peliharalah Indonesia dengan baik nih. Peliharalah Indonesia dengan baik. Aja ngasih jadi tidak karu-karuan lah. Aja manut-manut karo sing gampang ngapusi, Pak. Jadi ulah yang moderat tawasud, Pak. Yang tengah-tengah bahasanya yang moderat itu. Ngerti karo dunia ini bagaimana itu tahu. Jadi tidak sedikit-sedikit gampang dibodohi sama orang-orang yang radikal-radikal seperti itu. Kayak kemarin itu pas masanya Pilpres, dukung kono. Nek sing dukung iki berarti PKI, sing dukung kene berarti swarga, ngono nek kene neraka, kene swarga. Begitu dadi sing dipilih ra dadi, saiki mah dadi menterine jajal. Gitu, dapusi tok ngoten Pak. Wong politik kabeh, sowan nang kiai sing ekstrim. Ini Pak, ini bener-bener wong saleh ini. Ahli ibadah. Padahal nang omah nggo salat zuhur. Tapi nang ngene kiai nggo kopiah, nggo sarung, pokoknya saya nderek Pak Kiai. Makanya man lam ya'rifus siasah tak kudu siasah. Wong yang tidak tahu politik pasti akan dimakan oleh politik. Politik itu tidak harus yang praktis kan tidak. Yang pragmatis tidak. Ngerti politik keagamaan, kebangsaan itu. Ben ora gampang dapusi. Itu kayak kemarin itu. Yang dukung-dukung, yang dukung yang kalah itu udah saya sebutkan. Biyen zaman itu, kayak apa? Kayak kafir. Ono PKI ini barang, sing mlebu swarga, mlebu neraka, sing iki. Begitu sing siji ra dadi, saiki malah gandengan. Dadi swarga karo neraka gandengan. Lagi apa kaya ngoten niku? Wis ra mutu blas lah. Enggak mutu lah. Kita harus yang paham-paham ngoten niku. Makanya janjane menurut saya kapan-kapan di pondok ini ada seperti PKPNO. Di Lirboyo sudah ada Pak, itu masuk kewajiban niku. Ya, kewajiban itu anak-anak pondok sebelum pulang dikasih PKPNO. Jadi penura gampang-gampang dihapusi. Gampang dihapusi. Kula, saya ini ikut diklat wis pol mareme, Pak. Pol mareme ikut diklat niku. Sama belum tahu melu toh? Mungkin ada yang tahu, ada yang pernah. Terus tahu Pak 5 dino, Pak. 5 hari. 5 hari di Bandung beliau. Terus ben ngerti tentang kebangsaan, ben ngerti tentang bangsa Indonesia niku piye. Ya apik lah ngoten niku menurut saya. Jadi jangan kita apa sing penting lak dhewe ngaji ora usah kudu ngerti kaya ngono ndak bisa, Pak. Ndak bisa. NU itu pesantren besar, pesantren itu sendiri adalah NU kecil. Nah, tinggalannya kiai-kiai kita itu NU niku. Kita harus merawat dengan baik. Aku nek wis rampung saka Pondok Maron, aku langsung jadi ketua NU pokoke. Ngono, kaya ngopo carane. Akhirnya beli-beli di mana-mana. Ini yang bodol kan seperti itu. Enggak boleh. Ini cara organisasi ya, organisasi. Jadi mulai dari IPNU, Ansor, NU. Ini harus terus. Nah, biasanya mandeknya di sini. Nah di sini biasanya ketuanya sakarpe dhewe. Yang penting tak rekut bolo-boloku. Nah akhirnya Ansor mandek, Pak. Mandek enggak boleh ngoten iki, Pak, enggak boleh mandek. Setelah selesai ya harus masuk ke sini. Nah, itu tinggalkanlah ego dan duwe cara niku
Ya niku ego kepribadian nggo awake dhewe niku lah. Kira boloku ngene lah ini padahal bolo-bolone iki ora paham karo organisasi. Kaya ngopo ngalime ora paham organisasi, ya wis ngoten niku akhirnya gampang dihapusi. Berarti NU ki pokoke ngaji-ngaji tok. Yo ngaji pirang-pirang NU niku ngaji kebangsaan, ngaji tentang politik bagaimana Indonesia niki. Ngoten di NU itu tidak hanya sekedar ya wis nang pondok berarti Pak. Nah itu tok, Pak. Kita harus tahu semuanya. Karena pirang-pirang gone niku. Ana gone yang kono ana teng mriki ya wonten. Itu ben dadi apik ngoten niku. Wa istaratulan den syarataken nipun niki wau. Wa qala lan ngucap sapa man karo haha ba'da sholatil asri anna temen qiraah ba'da sholatil asri iku min fi'il Yahudi. Setengah saking penggawean wong Yahudi. Wal yakun lan becik ana apa itinauhu oleh nemen-nemeni. Apa itinauhu oleh nemen-nemeni. Apa itinauhu oleh nemen-nemeni qari biha kelawan qiraah oleh nemen fil laili ing dalem wektu bengi iku aktalu akal ikon ikron anane itinauhu iku asma'u luweh ngumpulaken lil qalbi maring ati wa atuna luweh adoh wa atuani syagirati sing pira-pira perkara kang nungkulaken wal mulhiyati lan pira-pira kang nglalekaken waswana luweh ngreksa ani riya saking pamer wa ghairan liyane riya baina ghair minal muhbitatin saking perkara kang pira-pira kang ngrusakaken ngamal bengi Pak, karena bengi lebih khusuk Pak bengi niku dan karepe ngoten niku. Wal yahtazilan becik ngreksa sapa korek min nisyani sing lali ing Quran fa inna nisyana mung temen sunela nglalekake Quran kabiratun wa kadzalan iku mengkono Al-Qur'an iku nisyan wa kadzalan iku mengkono Al-Qur'an nisyanu sa'inu tawil aswiji min husain Quran kama kaya dene perkara selma surah kang jelasaken biklawan mas sapa Nawawi fi raudhati wa ghairiha li raudhah wa idartat janil arikalane wa idartat janil arikalane ora cetha wacane niki maknane ngoten niku al-qari ing atase wong kang maca alam yardri mongko ora ngerti sapa korek ma ing perkara ba'dal mudhiyah lati mudhi surat intaha kang tutuk sapa korek ilahi mari maudhe lias alani mana diganti lias ala supaya nyuwun sapa korek an husain ma nyuwun khairu liyane korek samong kono fayam bagi mongko prayoga apa ayat adaba apa ayat adaba ento gawe tata krama bertata krama sapa korek visualihin dalam penyuwunane korek wala yatakallamu lan yen orang guneman sapa korek bima kelawan guneman nel basu kang bisa kang serupa apa ma ali ngatasi khairuhu was sunatu tawi sunat iku ayakula ento ngucap sapa korek pun situ dan lalekake sapa ingsun kate mengkene lana situ lali sapa ingsun ing za idlaisa krana ora ana sapa korek wa ya korek ora niku fa'ilan nisyani wa yustahabbulan dan sunataken lil qari kadwe qari ora dan sunataken idan tahad dalam ari kalane tutuk apa qiraatuhu wacane qari dan sunataken ayu sadika yen to beneraken sapa qari robahu ing pangerane qari wa syadul naksane sapa qari bil balaghi kelawan nekaaken rasulihi maring utusan Allah sallallahu alaihi wasallam wa syadul naksane sapa qari ala dalika ana semungkon balag annahu temen setuhune syahad yashhadu ala dalika niku syahada iku hakun hak fayaqulu mongko ngucap sapa qari sadaqallahu alaihi akhirih sadaqa temen sapa Gusti Allah aladimu balaghalan usnakane sapa Rasulullah Allah al-karimu wa nahnu tabi kita ala dalika semungkon para rasul iku minas syahidin
Allahumma duh Gusti Allah, ij'alna mungkin dadekaken panjenengan ing kita, dadekaken min syuhada'il haqqi saing pira-pira saksi kang bener, al-qaimina kang padha jumenengi bil qisti kelawan ngadil. Wa yusannu lan den sunataken apa saumu yaumil khatmi, poso ing dalam dina khataman, wa apa niku wa jamul ahli lan den sunataken ngumpulaken keluarga ngoten. Wa jamul ahli lan den sunataken ngumpulaken keluarga wal astiqai lan ngumpulaken pira-pira kanca indahu nang sandinge ning ngersane qori nalika khataman niku. Kumpul keluarga khataman ngoten bahasane ngoten niku lah. Umum di mana-mana kan ya seperti itu, khataman Quran, ngomong dahar-dahar ngoten niku. Aku bayan dalam sausi khatmu. Wa doa ulan doa aku bayan dalam sausi khatmu, tuma syuruh itu mandang fi khatmatin ing dalam fi khatmatin mil khataman ukhra kang weneh. Setelah khatam yuk nglakoni maneh. Kaya teng Hadramaut niku. Hadramaut itu setiap seminggu sekali wong desa-desa bukan cah pondok. Nek cah pondok ngoten biasa nggih. Wong desa-desa niku setiap Kamis pagi itu pasti khataman Quran. Nanti mulai lagi Kamis sore. Terus ngoten niku. Nanti Kamis pagi masuk ke masjid wong sholat khataman Quran. Nanti sore mulai lagi. Terus setiap seminggu sekali khatam. Wong desa-desa. Makanya di Hadramaut itu orang yang tidak keluar dari sana biasanya ekonominya biasa-biasa. Karena setiap hari memang ibadah mahdoh ngoten niku. Ibadah mahdohnya kuat lho Pak di Hadramaut niku. Wong dom deres-deres, kuat-kuat lah. Ya kadang kita kelirunya niku. Ora keliru nggih. Yang perlu dibenahi kadang dhewe niku mahdohnya malahan. Bolak-balik saya sampaikan di mana-mana Pak. Setiap pulau ngisi-ngisi apa niku organisasi nggih. Untuk menguatkan NKR itu yang paling penting itu dari diri kita sendiri. Kadang organisasi kita ini kan apa namanya pluralnya luar biasa, Pak. Toleransinya luar biasa. Tapi kadang mahdohi kurang. Saya itu pernah di Manado. Di Manado itu kan 80% kan non Muslim. Tidak salah itu. Pokoknya mayoritas non Muslim di Manado. Saya ngisi apa namanya DTD ini sama Raja Kudoro lah. Kumpulan dari beberapa diklat dari DTD. Pembukaan itu sore habis asar, banyak itu 250 peserta. Udah langsung teko pejabat-pejabat yang Pemprov nih Pak. Apa kelasnya kan wilayah seprovinsi. Jadi ono dari gubernuran, dari mana-mana lah. Acaranya di asrama haji. Begitu biasanya itu kalau diklat-diklat baik PKPNO ataupun diklat-diklat yang lain itu kan mesti ada mujahadahnya. Malam sih dibangunkan, jam 2:30 bangun mujahadah. Ini begitu mujahadah jam 3:30 lah itu. Dari 250 itu pembukanya kan sore. Malam belum ada kegiatan, dimulai kegiatannya itu mujahadah pagi. Nah, yang tak suruh ngisi itu kiai dari sana. Nanti saya yang jamaah subuhnya sekalian dikasih kultum. Itu pas mujahadah itu yang ikut mujahadah cuma sekitar 20 orang. 20 orang dari 250 itu. Subuhannya cuma segitu. Terus begitu saya mau sholat subuh, saya tanya ini yang lain kemana? Pada tidur Pak Yai. Saya maklumi mungkin kan ngantuk apa bagaimana lah. Begitu 8:30 mulai materi, saya mau mengisi, saya tanya dulu. Tadi yang tidak jamaah subuh, siapa saja ngacung? Jam berapa subuhan? Sholat subuh? Jam 7 Pak. Oh, no. Iya, begitu. Sudah yang ngacung lagi jam berapa? 7:30. Jam berapa? Jam 8. Ngacung. Maklumilah sekarang mau menunggu kebablasan, mau tadi niku. Wah, yang gede-gede itu di depan sini itu enggak ikut ngacung, Pak. Enggak ikut ngacung. Gede-gede ada sekitar 10 orang. Depan itu banser,
Budi ngoten banser-banser seragam banser. Ini kok udah ikut ngacung. Sholatnya jam berapa? Dengan santainya, enggak sholat Pak. Lihat melu diklat itu enggak sholat Pak. Karu-karuan jajalun. Iya menurut mereka itu jadi syahadat nomor loro ra sholat langsung melu diklat nomor loro menurut rukun Islami ngoten niku. Syahadat. Wah, saya mau marah. Wah, tapi di mana aduh ngono. Ono aduh engkene tak taboki tak teoti pol-polan di sana ya, Pak. Di sana itu kan memang kadang seperti itu, Pak. Mereka tuh baru masuk Islam sudah senang dengan Ansor, dengan ngoten-ngoten lah dengan organisasi NU. Akhirnya saya kasih tahu, baru dia tahu. Nah ini, Pak, apa namanya, mahdohnya kurang Pak. Wah, apa jenenge? Jangan sampailah seperti itu. Malam itu sampai jam 3. Ada pengamanan atau ada rapat atau apa. Nanti subuhnya jam 6, jam setengah 7. Musolanya jadi sepi. Akhirnya masjid-masjidnya diambil oleh mereka orang-orang yang radikal itu. Nah inilah kesalahan kita jangan seperti itu. Mahdohnya kurang baik. Ghairu mahdohnya luar biasa. Tapi mahdohnya ini kadang-kadang yang perlu dibenahi. Yo melek bengi tapi jamaah ya jangan ditinggalkan. Jamaah jangan ditinggalkan. Wajaron lumaku apa amalun nasi ala tikrori surat Ikhlas ngatasi bulan bareni surat Ikhlas paman ihilan nyegah ing tikro surat Ikhlas sepal Imam Ahmad hadhi adabu Mas'ul Musafi wal Ma'lam. Isnafu ahli iman. Bismillahirrahmanirrahim. Ma utai apa iku jaat teka ma fi ma ing dalam perkara selama li shaimi kang tetep gati wong kang poso inda fitri dalam nalikane bukane shaim wa malan perkara selama yakulu kang ngucapaken sapa shaim indahu nalikane buka fitruhu niku. Jadi apa-apa yang diucapkan nalika buka. An Abdillah bin Abi Malikah an Abdillah bin Umar an Abdillah bin Amr bin As saking Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa niki, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu inna lisaimi teman sedene iku tetep kadhe wong kang poso nginda fitri dalam nalikane bukane saim dakwatan ana donga la turut kang ora den tolak apa dakwah la turut kang ora den tolak apa dakwah. Kala ngendika meneh wa sami tulan sapa Abdullah bin Malikah niki wa sami tulan krungu sapa ingsun Abdullah yaqulu hale ngendika sapa Abdullah nginda fitrihi nalikane bukane Abdullah ngucap pripun donga pripun Allahumma Gusti Allah ini temesune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan bi rahmati kekawan rahmat panjenengan allati rahmah salati wasiat kang muat apa lati kang muat apa lati kula sen saben-saben suci antaghfirun teng ngapura panjenengan li dhateng ingsun zadanan tapi sapa Abdullah fi riwayatin dzunubi tambahane redaksi dzunubi ing pira-pira dosa ingsun rawahu riwayatan hadis sapa Al-Baihaqi an Ishaq bin Abdullah wa an Marwan bin Salim Al-Qaffa kala ngendika sapa Marwah bin Salim raaitu ningali sapa ingsun Ibna Umar ing Abdul bin Umar yak bitu hal yang gegem sapa Ibnu Umar ngalalihi ngatasé janggute Ibnu Umar kaya tuh mongko motong sapa Ibnu Umar motong maing barang selama zada kang ngluwi apa ma al kafi ngatasé epek-epek waqala lan ngendika sapa Ibnu Umar kana ana sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku idza afta dalan buka sapa Kanjeng Nabi yen mungko sabe salat idza qala mongko ngucap mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi zahaba ilang apa adzma ngelak abtalat lan teles apa al uruku pira-pira otot wasabatan tetep apa ajru ganjaran insyaallah
akhrajahu ngetokaken ing hadis sapa An-Nasa'i. Wan Abi Hurairah lan sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala andika sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah tatun utai wong telu iku la turadu ora den tolak apa dakwatuhum tak dungane salata dirupane telu mau as-shaimu ya siji wong kang poso hatta iftira sehingga buka sapa shaim wal imamu lan nomorone imam al adil kang adil wa da'watul madlumi lan nomor tune dungane wong kang didolimi ya rafa'uha ngangkat ing da'watul madlum sapa Allah Gusti Allah bakal ghamami ana dhuwure mendung wa tuftahu lan den buka laha kadue da'watul madlum apa abu-abus samai pira-pira lawange langit wa yaqululan ngendika sapa ar-rabbu wa izzati wa jalali wa izzati demi sifat mulya ingsun wa jalan demi agung ingsun lan suranaka yakti bakal nulungi temen sapa ingsun ing sira walau ba'da hinan dalam senajan dalam sause mongso rawahu ngriwataken hadis sapa Tirmizi wa hasanul ngarani hadis hasan sapa Tirmizi ing hadis Kala ngendika sapa Mundhir rawahu ngriwataken hadis sapa Ibnu Majah wal Imam Ahmad Ibnu Khuzaimah Ibnu Hibban fi sahihima ila annahum kejaba temen seduhune Ibnu Majah wal Imam lakhiri ku qalu padha ngendika sapa niki pirang-pirang wong niku hatta iftira sehingga buka sapa shaim warwahu lan ngriwataken hadis sapa Al-Bazzari muhtasaran Khalid ringkes wa an Muadz bin Zuhrah annahu temen sunni Muadz bin Zuhrah iku balaghahu tumeka ing Muadz bin Zuhrah sapa teka pasti rawuh sapa anak Nabi temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi yen iku idaftatul alkane buka sapa kanjeng Nabi yen muga sampai serat ida qala mongko banjur ngucap atau ndonga sapa kanjeng Nabi Allahumma du Gusti Allah laka ketu panjenengan sumtu poso ingsun wa ala rizki kalan ing atase rezeki panjenengan aftar tu buka sapa ingsun ini terus ke ani bab taratil umur akhiri honika rawahu riwayatkan hadis sapa Abu Dawud fi sunanihi mau ta apa iku jaa teka sapa manan teka apa ma fi mandel wong selaman fatara kang aweh buka sapa man saimane wong kang poso bapak terus saimi lan nerangake tentang keutamaane wong kang poso alladzi ya saim sandi kang den awahi pakan dibahi pangan sapa indahu saim wa tu'ul akilan dungane wong kang mangan il makuli maring wong kang den wahi pangan wa indahu al an Zaid bin Khalid al-Juhani sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa kanjeng Nabi man utai saben kufatara aweh buka sapa man so imane wong kang poso yen mung sampe saat man kana mongko ana niku lahu kadiman apa sing ana misru ajrihi padane ganjarane soim ruane saliyane ruane anahu saliyane ora saliyane temen suri kelakuan iku la yang kusula sudo min ajri soimi saking ganjarane wong kang poso apa sing suwi-wiji rawahu ngriwayatkan hadis sapa Tirmizi qala nganti sapa Tirmizi haditsun hasanun sahihun wan ummi Ammarah binti Ka'ab al-Ansariyah radhiyallahu anha anna nabiyya tamasuna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dakhala mlebu sapa kanjeng Nabi alaiha ing atase Ummu Ammarah. Ummu Ammarah niku mantune Sayyidina Umar. Maka damat mongko nyuguh sapa Ammarah ilahi maring kanjeng Nabi toamen ing panganan. Faqala mongko banjur dawuh sapa kanjeng Nabi kuli mangono sira wadon. Faqalat mongko banjur jawab sapa Aisyah ini temen suniku shaimatun wong kang poso. Mangan kene kula siam kanjeng Nabi. Faqala mongko banjur dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna shaimata temen sune wong kang poso iku tusalli nyuwunake rahmat alaihi ngatasé shaim sapa al malaikatu malaikat idza ukilan dalam artian paringi pangan sapa indahu as-shaim hatta yafrahu sehingga rampung sapa kaum
Rubama qala terkadang ngendika sapa Kanjeng Nabi hatta yasba'u sehingga warak sapa kaum. Rahu Tirmidzi, rahu ngriwayatkan hadis sapa Tirmidzi wa qala haditsun hasanun. Wa an Anas radhiyallahu taala anna nabiyya teman sunah Kanjeng Nabi Muhammad SAW iku jarawu sapa Kanjeng Nabi ila Sa'id bin Ubadah. Pun Pak pun kan pernah rampung niki pun. Jam 8 niki. Bismillahirrahmanirrahim. Walidzalika lan krana bismillahirrahmanirrahim. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono azumat nika sing wingi nika inayatuhum aidon halim alih padha karo azumat inayatum sing nika arep nika hari sulubo semangat sapa Sufiyah ala ikhfa ima ing atase nyamaraken perkara silama qadaru kang kuwasa sapa Sufiyah min a'malihim saing pira-pira ngamali Sufiyah nyamaraken min a'malihim saing pira-pira ngamali Sufiyah as-sholihati kang apik-apik wa sifatihim lan pira-pira sifat Sufiyah atau ibadiyah kang apik al-hasanati kang bagus wa kitmani ahwalihim lan ngumpetaken pira-pira tingkah Sufiyah al-fadilati kang utama asy-syarifati tur kang mulya apa ahwal niki. Jadi wong sufi-sufi niku ngoten niku tidak memperlihatkan kebaikan-kebaikannya secara dohiriyah. Biyen Gus Dur waktu di Mekah, ini kisah nyata niki. Waktu haji napa-napa, di Said Akil Sirot waktu itu masih di Mekah. Kan beliau kuliahnya kan di sana. Setelah dari Lirboyo terus kuliah di Mekah. Itu kedatangan waktu itu Gus Dur sana. Itu yang cerita saya sendiri. Gus Dur tanya, aku golek ke wali. Nang kene akeh wali golek ke aku wali. Gus Dur menyuruh Kiai Said untuk mencarikan wali. Nangone itu masjid niku. Masjidil Haram. Baru Pak Said goleki sing wah pakaiane kaya anu. Pakaiane kaya syekh ngoten. Itu Gus. Ndak. Makanya layar iful wali ilal wali. Itu kisah nyata niku. Golek maneh. Itu Gus. Bukan. Lagi. Bilalah ada orang itu lusuh-lusuh Pak. Pakaiannya lusuh-lusuh di belakang masjid. Gus Dur mah nyuruh itu. Dekatilah Gus Dur sama Pak Said. Lari sambil menangis. Cara Jawane matur karo Gusti Allah. Ya Allah, kula dosa malih kalian panjenengan sehingga kathah sehingga wonten ingkang ngertos kula ya Allah. Diketahui orang itu dia nangis. Cara Jawanya begitu, ya Allah, saya berdosa lagi ya Allah. Ada orang yang melihat saya ya Allah. Sambil lari niku. Lah wong ngoten-ngoten niku. Niku pangkate luar biasa. La ya'riful wali ilal wali. Ini Gus Dur ini kisah nyata niku yang cerita saya sendiri. Jadi dekati lari padahal pakaiannya lusuh-lusuh ngoten niku tidak menampakkan seorang kiai sing pakaiannya mboten malah lusuh-lusuh ngoten niku. Nah itulah, itu kisah nyata yang masyhur niku. Gus Dur pernah apa namanya? Merasakan dua-dua ngoten niku lah. Cah pondok nih, cah pondok. Kalau bisa bedakan santri-santri itu nek salah ada didikan dari kiainya, mesti nyontoh karo kiainya. Nah, koni mawon pun bolak-balik saya sampaikan. Sampeyan mondok di mana, Mas? Kulo namung derek tilem di pondok mana ngoten. Kata-katanya seperti itu. Kurang itu akeh. Sepenting lewat haliyahnya, fisiknya mawon pun memperlihatkan bahwa ini orang apik. Ora usah kudu nganggo mulut. Wah, mulut biasanya kan ngapusi. Kamu di mana? Oh, saya 10 tahun di sini. Oh, no. Kon maca Quran ra iso. Nah, ini kan bahaya ngoten niku. Biyen maron, biyen zaman Bapak Mbah Zen niku. Niku terkenal seperti itu di Maron. Iki cerita lho Pak niki, cerita. Takoni, "Sampeyan pundi?" Kula namung nderek tilem wonten Maron. Ndak ya? Kan dari mana sampean? Mondok mana? Kula namung nderek ngliwet wonten Maron. Ngoten niku Pak.
Tapi hali ae wis ngetokke sopan santun, apik. Niku wong kan akan menjadi apa namanya? Salut ngoten. Ora malah ngetok-ngetokke. Di sini kelas berapa? Saya udah ya. Kan kalau ada pondok yang ada kelas-kelasnya itu hali loh. Tapi begitu dites, lolok. Lah ngoten niku bahaya. Ya kalau berani mengucapkan sesuatu ya harus bisa mempertanggungjawabkan ucapannya itu. Ora malah sakar dhewe. Itu para wali-wali niku selalu tidak memperlihatkan haliyahnya, ngamalnya. Kayak kemarin saya sampaikan itu loh, Robi Adawiyah kan, aktimu hasanatikum kama taktumu nasayatikum. Tutupono keapianmu, kaya kowe nutupi keelekanmu. Nah elek kan lu nutupi pol-polan, tapi api sidik mohon wah le ngandake setahun rampung-rampung. Cobalah kita bagaimana apik niku rasa bingung dhewe di Gusti Allah kok. Kita punya Gusti Allah. Rasa bingung-bingung. Gusti Allah mau periksa. Kebaikan-kebaikan kita Gusti Allah mau periksa rasa kudu menungso. Asimatu ar-rabiatu utai tetenger kang nomor 4 iku sitku temen. Wa huwa utai sitku iku istima'u jami'i qawi dhahiri. Dadi kumpule sekabehane kekuatan dhahir. Wal batin al amri. Wa dzalika utai mengkono-mengkono istima'u jami'i qawi dhahiri wal batin iku yak tadi bisa natrapi apa dalik natrapi al itqana ing ngukuhaken ibadil wus'i kelawan nyerahaken kemampuan mencurahkan segala kemampuan wa syuhudil minati lan ningali anugerah irrahmani maring zat kang welas binafil usbi kelawan ngilangi ujub Fakama mengkoyo-koyo dene barang selama annal mukhlis atau mun wong kang ikhlas iku la riya ora ana pamer ku maujud lahu kati mukhlis. Fasadiku mongko tabi wong kang temen iku la ujbalahu. Orang yang benar, sing apik ora ana ujub iku maujud lahu kati sadiq. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina hiwa kasrati amanu kang padha iman sapa ladina ittaqu wa sira kabeh Allah Gusti Allah wa kun ana sapa sirana masadikin iki landasane Quran teng mriku wa qala mau taala hadza utawi yaumul qiyamah iku yaumun dina yen fa'u kang bisa manfaati as-sadiqina pira-pira kang padha temen apa sidkuhum temene sadiqin qala mau taala innal muttaqina temen sunne wong kang padha takwa iku fi jannatin dalam pira-pira pertamanan wa naharan bengawan bimak adisidkin dalam pelungguhan temen indah malikan orang ngersani ratu muktadirin kang kuwasa. Gusti Allah niki. Maka Allah mau taala babasyir lan gawe bebungah sira kanjeng Nabi niki Muhammad niki. Babasyir lan gawe bebungah sira Muhammad alladzina ing wong akeh sing amanu kang padha iman sapa ladina annalahum kaman teman setuhune iku tetep kedhe ladina pada masjidken ana dingine temen ana dingine temen inda rabbihim ngersane pangeran ladina. Maqalan dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna sidqa temen setuhune temen iku yahdi bisa nuduhaken apa asidku temen iku bener segalanya secara vertikal horizontal. Bisa nuduhaken ilal birri maring kebaikan wa inal birra temen setuhune kebaikan iku yahdi bisa nuduhaken apa albirra ilal jannati maring swarga wa inar rasulan temen setuhune seseorang iku la yastuqa supaya teman sapa rajul hatta yuktaba sehingga den tulis sapa rajul inda Allah ing ngarsane Gusti Allah den tulis sadikane wong kang akeh temene rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Hibban an Ibnu Mas'ud. Qala ngendika sapa Imam Al-Harits Al-Muhasibi fi risalatil mustarsyidin wa alam lan ora sapa sira annal aqila temen sira wong kang duweni akal iku lamma soha dalam arti kalnes waras apik sokeh apa ngilmune akil wasa batalan tetep apa yakinuhu yakine akil yen mengkono jawab syarat
lama alima mongko ngerti sapa akil ngerti allayun jiahu ing yen ta ora ngerti an ing temesene kelakuan iku layun jiahu ora bisa nyelametaken ing akil min rabbi sanging pangeran ing akil apa ilasidku kejaba ketemenan baiklah ngoten bener fasa mongko usaha sak mongso mengkono fasa mongko usaha berusaha sapa akil fitolabin dalam murih asidku bahasalan bahasa sapa akil an akhlaki ahli saking pira-pira pekerti ahline akil rohbatan krana demen fi ayah yang dalam yen toh urip sapa akil qabla mamati dalam sadurunge mati akil yastangita supaya cawe-cawe sapa akil idail khuludi maring desa kelanggengan ba'da wafati dalam sause matine akil intine golek sangu nggo akhirat. Faba mongko samangsa mengkono faba mongko ngedol menjual sapa akil ma ing barang silama lahu kang tetep kedung akil nafsaulan menjual ing awake akil min rabbihi saking pangerane akil hayu samiau dalam sekirane krungu sapa akil ing rabbihu yaqulu hale ngendika sapa rabbuhu innallaha astara innallaha ta'ala iku istara tuku sapa Allah minal mukminin sang pira mukmin tuku alam anfusahum ing pira-pira niku awake wong mukminin wa amwalahum lan pira bandhan mukminin bi anna lahum kelan temen seduhune iku tetep kadhe mukminin al jannata al jannata swarga al jannata swarga. Jadi kita ngedol harta benda kita ngamal kita awak dhewe-dhewe ini yang ngersani Gusti Allah, bukan menjual kepada manusia, tapi kita menjual pada Gusti Allah. Lah, Gusti Allah itu ku apa nggih swarga niku. Dibeli lewat apa? Belinya dibeli dengan swarga. Qala Imam Qushairi fi risalatihi wasidku tawi sidku iku imadul amri dadi cagake perkara wabihilan iku tetep kelawan apa niku asidku tamamuhu ta sempurnane al amru wa fihi lan iku tetep dalam al amru nidhamuhu ta runtuti al wa fihi iku tetep dalam niku asidku nidhamuhu ta runtuti al amru maqala tu meling ngendika sapa Imam Qushairi wa qalu sidqi utawi luwih kitik-kitike temen iku istiwa usirri padha ing dalem samar wal alaniyati lan padha dalem ngedeng njaba jero padha ngoten njaba jero padha warawalan riwataken sapa Al-Qushairi bisanatihi lan sanate Qushairi an Sahal bin Abdullah qala ngendika sapa Sahal bin Abdullah la sumura ngambu raihata sidqi ing ambune sidku sapa abdun kawula dahirun kang mertambuh sapa abdun nafsu ing awak dhewe ne abdun au ghairu toliyane abdun wali sidqihim lan kaduwe temene Sufiyah dari Sufiyah maneh qabilun nrimo nampa sapa Sufiyah nrimo utawa nampa nasihataman ing nasihati wong silaman yang sahuhum kang memberi kebaikan nasihat sapa man ing Sufiyah ayane man yang sahum ing kabine saking wong tuwa saking cah cilik sebab nampa nang cah nom wong tuwa cah cilik apik nggih tampa ngoten afarihulan bunga sapa Sufiyah ya kelawan nasihat alistafatu bahkan ngalap paida sapa Sufiyah mingkalami man saking gunamane wong selamane ya buduhum kang bendoni jengkel benci sapa man ing Sufiyah wa yu'adhim lan mungsuhi sapa man ing Sufiyah bahkan sekok karo wong mungsuhi mawon ya kudu dhewe ngrungokke ngalap paida mbok menawa ana benere jenenge wong-wong ngoten lho apa nasihat itu kan tidak harus wong kudu wong tuwa sak ngisore pancen apik nggih utampa. Kadang penyakite dhewe niki nek wis kadung nang dhuwur, moh ngrungokke ngisor. Moh ndelok ngisor. Padahal ndelok ngisor kan luwih enak daripada ndelok dhuwur. Ndelok ngisor kan tidak pakai tenaga, ngoten enak. Tapi ndelok dhuwur kan butuh tenaga, ngoten. Ada tenaganya toh mripate. Tapi kadang kita lebih suka yang ndelok dhuwur daripada ndelok ngisor. Ndelok ngisor kan gampang ndelok ngoten ora nggo tenaga. Tapi kadang menungso niku malah seneng nganggo tenaga-tenaga ngoten niku. Ndelok ngisor wis. Iki penyakitnya menungso kan kadang seperti itu. Nah, pas kadunan dhuwur itu biasanya apalagi punya pasukan
itu penyakitnya seorang pemimpin di jamiah kalau sudah punya kuasa biasanya cenderung melenceng. Cenderung melenceng. Ya harus sakarpe dhewe. Itu biasanya menungso ngoten niku. Sudah punya kuasa, punya jamaah, punya apa jadi masa banyak, itu kan biasanya wah ini saya ditakuti orang banyak. Apa yang saya katakan mesti diamini. Wah, tak enggok-enggok ke sithik. Biasanya kan begitu menungso niku. Itu banyak kan seperti itu. Makanya apa? Turun di lembaga, enggak usah saya sebut lembaganya ya. Lembaga di organisasi saya ini kan apa? Merekrut para putra-putra kiai. Ben orang gembilo-gembilo. Putra-putra kiai itu kan yo ngalim, tapi kadang tidak paham dengan jamiah, akhirnya itu datang wah, datangnya itu biasanya itu untuk kemelindi-kemelindi, rokoknya Marlboro loro, HP ini loro, siji suka bupati, suka gubernur, ngumpul ke santri-santri, pilih ini, bisa mandi. Nah ngeten-ngeten ini tidak baik di organisasi Pak. Di organisasi itu harus menerima kadang di bawah. Makanya yang namanya pemimpin itu khotim, bukan makhdum. Khotim bukan makhdum. Khotim itu akhirnya akan jadi baik. Nah, ini yang sekarang menjadi perhatian itu justru di kalangan kita sendiri. Nah, ini kelompok apa organisasi lembaga saya ini ngumpul ke sengotor-ngotor nih. Gue pintar ngasih, tapi kesadaran organisasinya kurang. Makanya apa namanya? Boleh saya sampaikan, ngilmu niku diambil dari rumah, padha dening ngalime, sing siji saka ngomah langsung, siji saka pondok. Niki biasanya kualitasnya tinggi yang di pondok. Ngerti Ja'a Zaidun, Ingil Fangil, yang satu diterima dari pesantren, yang satu diterima dari bapakne dhewe nang omah. Niki kejiwaannya beda, Pak. Padha dening ilmu. Sing siji akan andap asor, ngerti pengertian. Karena nang pondok itu kan kadang ditempa, apa didendro, kadang itu kan bagian dari khidmah kadang kiai Pak. Makanya kula ana Gus-gus mriki, cara kula mangsa dendro. Dendro, mangsa dendro pelanggaran ya didendro. Mangsane apa tidak baik ya harus itu ben ngrasake Pak. Nanti kalau jadi pemimpin niku iso ngrasake. Kayak kula barang kan hasilnya ra iso ngrasake kula niku Pak. Wong kula kepenak terus. Oh iya kula ndak pernah ngerasa diri saya sendiri Pak. Tapi jangan sampai ke anak saya. Anak kula kan pondoke yang ora ana kramate teng mriki Pak. Kok ora ana kramate mriki. Wong kula ku nate Pak. Niki nggo tulodo Pak. Saya itu pernah biasanya ini contoh aja ya. Di Pondok Kudus yang di pondok anak saya nih. Biasanya itu pondok-pondok itu biasanya kalau mau khataman kan biasanya seminggu sebelumnya kan wis nganggur, wis libur, madrasah-madrasah. Biasanya orang berikan bal-balan, nantilah. Apa kadang ngaji wis ora patek tertib lah. Kemudian kurang rong dino terus langsung pasang terop dan yang lainnya ngoten. Dan itu yang tidak khataman kan biasanya nganggur, ora digawean. Jadi iki tinggal tulodo nih Pak. Waktu itu Kudus, ini Pondok Kudus kan mau khataman. Tinggal 2 hari Pak, khatamannya itu Kamis, Selasa sore saya ke sana. Karena pengen kula kan tak cukup anak saya. Prai ini kan setahun 2 kali tok. Enggak boleh pulang. Nah, kula biar mondok kan seminggu mulai. Karepe dhewe, mungkin ora ana tirakate. Niku anak kula niku tahun bari pindho tok. Dan niku tak cukup karep kula kangen saking kangene to. Kula anak siji tok, anak siji. Sampai di Kudus kula akon istri saya untuk sowan Mbah Nyai, matur Mbah Nyai. Kula saya ingat itu. Anak saya waktu itu belum khataman. Apa? Sowan Mbah Nyai istiqdan badhe mantuk. Tinggal 2 hari. Biasanya kalau ngendira ya kalau sampean kadang marah pamit Bali. Itu biasanya ngoten niku. Kok menak kok sing omahe gunung Putih ini bon gunung apa dong pucang terus dicalinci rono rene sampai pegel sing weruh gitu. Nah iya, niku sun istidan pamit Pak. Mbok menawa wis libur tinggal 2 hari.
Niku Mbah Nyai padahal dia ngerti. Mbah Nyai preso. Anak istri saya dari Lirboyo ngono ngertos Pak preso. Niku ya ora di kayak kemurahan nggih mboten, malah Mbah Nyai le dawuh ning kula elek-elek niku nggih gurune putrane jenengan. Jenengan lagi gadah santri teng dalem. Jenengan nek dikoyok ngoten niku oleh santri lara mboten atine jenengan. Langsung nangis istri kula pun. Teng mriku nangis pun. Bar niku pun Mas, pun mboten sah ngeten-ngeten malih pun. Pun kapok pun niku. Lah ini namanya berkah kan teng mriku niku, Pak. Berkah niku. Angel Pak nek nggo pinter gampang, Pak. Wis sregep metekut nang kamar dikunci sedina ngono. Ora mangan apa-apa rong dina mati. Lah nggih kan seperti itu. Contohnya ono pinter kan gampang, garek teko ngunci nang kamar ndres sak pol-pole mesti apal pun apa mawon pun. Tapi berkah ini yang sulit, Pak. Perlu keikhlasan, perlu kesabaran. Niku teng mriku niku berkah ilmu teng mriku niku. Lah ini kaya kula ditantang berkahnya ngono niku, Pak. Berkah niku kudu nderek ikhlas. Karo Mbah Kyaine, karo Bu Nyaine ditampa ngoten niku ditukani. Bareng ngoten-ngoten niku kula ndek kanca niku mbiyen walah nek ngaji niku disamblek, dikeplak karo Mbah Kyai. Murid-murid nang omah niku dadi kiai gedhe, Pak. Barokah dikeplaki bareng ngoten niku. Nek kula sing ngeplak ya ora berkahe. Ya lara tok ngoten niku pun. Lara tok jarem-jarem ngoten niku. Nah niku lah kadang kita itu harus menerima hal-hal. Saka pondok, Pak. Hal niku pondok niku makanya pondok niku kan building school kan pondok pesantren. Penerapan pembangunan jiwa niku yang pondok niku. Pembangunan jiwa. Ya kudu apa jenenge nampa panane senang jero pondok niku. Itulah yang namanya di pondok niku. Padha ngertine, padha ngilmune nampa padha. Yang siji saka ngomah ora nganggo tirakat, ora nganggo kangelan, sing siji nganggo kangelan niki harganya lebih mahal yang ada kangelan ini. Lebih mahal ada kangelannya. Wa qala lan ngendika sapa qailuhum ahabun nasi utawi luweh demen menungso ilaya maring ingsun niku man wong siraman ahda kang nuduhaken sapa man ilaya maring ingsun nuduhaken uyubi ing pira-pira catat ingsun. Ane sodikuka man sodako lawan sodako kanan. Yang namanya teman itu bukan yang membenar-benarkan omongannya temannya, tapi yang berani mengatakan benar kepada temannya. Itu jenis teman seperti itu. Kan apa nuduhaken aib-aib. Kadang sekarang kan tidak. Bener-bener kowe bener. Sing bener-bener iki janjane ora bela karo kancane mboten, bela karo awake dhewe. Bener-bener ki pemimpin. Benar-benarkan pemimpin di atasnya. Itu bukan belani pemimpin tidak. Ming krono belani awake dhewe. Wong aku ngalem karo pemimpinku, ketuaku aku mesti dunggahke pangkate. Lah ngoten biasanya kan ngoten niku. Dimanapun di jamiah manapun di perkumpulan apapun negara nang dinggon ya rata-rata seperti itu. Nah, aku ora ngalem mesti engko aku digepuk ngoten. Aku tak ngalem dan aku munggah pangkate. Jadi bukan belani pemimpinnya bukan, tapi belani awake dhewe. Niku rata-rata ngoten niku. Oke, biasanya seperti itu. Walisid kihim lan kaduwe benere sufiyah ya farahu bunga sapa ahaduhum salah sine sufiyah bi ikbalin nasi kelawan nampane menungso ala ghairi ngatasi liyane ahaduhum mingkul liman sanging saben wong silaman lae durung kang ora bahayani sapa man ing nas fi dinihim dalam agamane sufiyah. Wa farihulan bunga sapa sufiyah biduhuril khairi kelawan pertelane kebaikan alayati ayahdin ing atas tangan suci-suci apa di suci seorang alayati ayahdin ing atas tangane di seorang wan surafin nasi dan bubarane menungso anhum sang sufiyah ilahi maring ahad asmatul khamisah wallahu a'lam.